Lasaro. Lan iki opo menisa? Sawetara padha diprayogakake nggoning padha lenggah sowan. Sendika dawuh. Nggih. Marang seliramu Jenderal Muhammad dawuh dalem nelakake gedening panarima sing tanpa pepindho ewon dene seliramu nestokake nawala idran kang wis ndak paringake marang seliramu Jenderal Mekaten nggih. Nggih. Winantura herja sowanmu ing sajroning pidaleman kamestaran. Pangestu panjenengan. Ya. Sowan kula boten manggih alangan setunggal menapa. Namung sungkem kinarya bekti katur sang minister. Banget panarimaku Jenderal Muhammad. Ora liwat puja pangestune wong tuwa bali tampal. Kula tampi mugian jalari dadosaken kegiatan Ya. Diprayogake luwih dhisik. istoaken. Marang jeneng sira Kapten Lasaro. Lan iki opo menisa? Wong tuwa ora bedakake. Seliramu gawus netepi dawuh timbalaku. Sowanmu pinanturan herja. Pangestulipun Bapak Minister Saul Mahmud. Sowan kula kalis ing sambe kula amung sungkem kula katur dhateng panjenengan Bapak. Nggawe bombong ing penggali. Lasaro ngaturake petindak tangga. Ora liwat ujo pangestune wong tuwa lumuntur marang jeneng sira. Kepat anggen kula nampi dadosaken jimat. Koyong Bapak Minister Jenderal Muhammad. kaget rausing batos kula. Dinten utawi wekdal kula kedah sowan wonten ing kaministeran. Tenanipun menapa ingkang badhe dipun rebak lan ingkang dipun dawuhaken kalian. Leres Bapak. Mawi layani dian Bapak ngersakaken kula dalah Kang Mas Jenderal Muhammad kapurih sowan wonten dalem kaministeran. Monggo menawi wonten wigatosipun enggal kawedharaken Bapak. Jenderal Muhammad lantip kang dadi panggraitamu. Pinter Lasarwati. Apa to sebabe Jenderal Muhammad lan Kapten Lasaro ndak timbali kang supaya sowan ing dalem kaministeran awit panjenenganku bakal buka marang pangunek-uneking atiku Jenderal Muhammad. Anakku arsa nantu marang Jenderal Muhammad lan Kapten Lasaro. Lamun Jenderal Muhammad lan Kapten Lasaro gelem nyengguyuk marang karku
Lamun besok panjenenganku kelakon mukti, panjenenganku ora bakal blendhukake weteng budi. Menapa panjenengan kagungan gegayuhan? Ya, Ngindahaken pangkat lan derajat ora keliru, lajeng ora keliru. Jenderal Muhammad panjenenganku duwe penjangka sing luhur, penjangka sing dhuwur. Lamun kelakon muktiku besok kanggo Jenderal Muhammad lan Kapten Lasaro. Piye kira-kira? monggo kula aturi enggal paring dawuh. Muhammad Lasaro, panjenenganku kepengin dadi raja ing kerajaan Turkistan. Panjenengan Bapak Minister, Kepiye? monggo Sang Maraja Abdul Aziz tasih sugeng. Mula saka kuwi Muhammad, panjenenganku ewuh kaya ing pambudi nggonku bakal tumindak. Seliramu tak timbali, panjenenganku bakal nyuwun ego pratikal lan dana cara kanggo. Panjenengan kelambah jumeneng raja wonten ing Turki menawi Abdul Aziz sedo. Abdul Aziz Apa Sol Mahmud lan ugi ndika Kang Mas Jenderal Muhammad. Yai Kapten Lasar. Najan to ing mangkinipun kelampan Sang Maharaja Abdul Aziz dumuginipun sedo nanging kegiatan wonten ing kerajaan Turki menika kathah. Kula kinten tasih kathah pepalang menggahipun Bapak Minister menawi gadah gegayuhan kepengin jumeneng raja wonten ing kerajaan Turki. njur pepalangku sapa wae Kapten Lasaro. Sang Minister pancen boten klendo ingkang dipun aturaken. Yai Kapten Lasar Jenderal Muhammad. kegiatan wonten ing kerajaan Turki boten ngomongaken Raja Abdul Aziz. Muhammad, yen pancen kowe ngerti kekuatan ing kerajaan Turki, kang paling kudu singkirke sapa? Setunggal Raja Abdul Aziz kalih Pangeran Saladin, Rumakoto. 3 Pangeran Yusuf kedah pecah. Yusuf kudu mati. Aku matur nuwun Muhammad, rek dening seliramu wis kersa atur pituduh kekuatan ing kerajaan Turki. Nggih. Nanging boten namung menika. Adaanipun menawi tiyang kagungan gegayuhan menawi sampun kelambah mukti lali kalih janjinipun. Nah, Anjanipun leres. Jenderal Muhammad, Kapten Lasaro, aku wong tuwa ora bakal cidra mubaya. Lamun aku ngoncate wejo mlenjani janji, lamun kelakon dadi raja ing kerajaan Turki, lali marang Jenderal Muhammad lan Kapten Lasaro. boten namung menika. Gawenen pengiwan-iwan ing satengahing alun-alun. Kula boten betah ucapan saking lesan. Nanging kula butuh
kangge mantepaken anggen kula badhe sabiyantu dhateng panjenengan leres ngendikanipun Kamas Jenderal Muhammad. Ngono penjaluan wis ndak samaktake Buramben. Yen kowe njaluk tapasmu iki Inggih langkung rumiyin panjenengan tapa asta langkung rumiyin. ya. Ben kowe mantep kang dadi penggalihku. Waras. Aduh. Oh, maaf. Maaf. Muhammad Kula Lasar rek dene mupakatan iki wis gumathok. Padi ki aja nganti tenar buka marang sapa wae kejaba panjenengaku Jenderal Muhammad lan Kapten Lahar. mestinipun ngaten. Andun gawe. Lah, Carane piye? Sapa sing merjaya Raja Abdul Aziz? Sapa sing merjaya Yusuf lan sapa sing ngaten? ingkang nyedani Sang Raja Abdul Aziz Bapak Minister Saul Mahmud. Sango! Yen Raja Abdul Aziz eneng, iki ana sing abot. Yusuf sapa sing paling tutup? Ingkang mecahi Yusuf boten tiyang sanes. Jenderal Muhammad. Awe Jenderal. Calon raja ing kerajaan Turkistan, Pangeran Saladin. Jadi tanggung jawab Pangeran Saladin ingkang mecahi Yayi Kapten Lahar. Sako, kula saka. Kerajaan Turki menika negari ageng. Kathah kegiatanipun. Menawi namung ngomongaken tiyang tiga, sengara saged direbahaken Turki. Jenderal Muhammad bener kang dadi wecane nglatihmu. Panjeneng aku uga derbe pikiran kaya iki sapa tumuh rengkuling ati. Umpama to aku bakal pasupon kelawan raja ing kerajaan Bidil. Siti Zulaikha, yo Siti Zulaikha. Menawi panjenengan bari paseton kalih Raja Bidil Siti Zulaikha, cocok. Nami tiang nyambut damel. Ya, Menawi mangke sampun kelampahan, Bapak Saul Mahmud jumeneng dados raja. iso. Menapa namung cekap panjenengan Kakang Jenderal Muhammad lan kula namung lenggah minangka dados kegiatan wonten ing kerajaan Turki. Yayi Kapten Lahar bener sing dadi atur. Isih kurang trimo. Menawi panjenengan kelampahan jumeneng raja, kula kedah gentosi palungguhan panjenengan dados minister. Ono dapat.
Tirowana. Tak sarwi. Palungguhanku mbok suwun loro nyuwun dawuh kelawan Dewi Sitirakana. Leres. Pak Sarwi. Namung setunggal. Kula kepengin mundak pangkat. Mundak pangkat. Sampun bosen kula niki dadi kapten. Kula kepengin gantos palengganipun Kang Mas Jenderal Muhammad. Mundak pangkat jenderal. Kepengin dadi Oleh jenderal. kowe pengen dadi jenderal, tak sagui apa menjawab. Jawab suwun. Sampeyan ngantuk kedangon. Mesti cekap. Antum damel. Panjenengan tidak pun teribidir. Kula tak pados cara. Urip kula saged caket kali dumangan Sitirakana. Bagus, tindak. Wareng Tindak. wareng. Abdul Aziz, kowe kudu mati saka tanane minister Saul Mahmud. Yen kowe mati, aku sing dadi raja ing kerajaan Palestina. Marang seliramu, Sri Raja Putri Siti Zulaika, panjenenganku wong saka ing kerajaan Turkistan. Nek muga ndadekno kawuningan. Ya senadyan to panjenenganku wong saka kerajaan Turki. Nentek aku ing kerajaan Gigir. Aku ora sedia nulung perang-perang. Banjur apa sing kok karepmu? Estine atiku aku bakal paskuton kelawan seliramu. Pasekuton kang tegese Kepengen banget nyambut gawe bebarengan kelawan seliramu. nyambut gawe bebarengan marang aku. Ya, Kang ning kono
tegese ana wigati sing bakal ndak dawuhake kelawan Siti Soleha ya Siti Zulaika. Mr. Sol Mahmud. Ya. Apa ku? Selera Jawutri. Sejatine panjenenganku setia bakal njaluk bantuan Jaluk kelawan sabiyantu. Siti Zulaika. Panjenenganku kepengin dadi ratu ing kerajaan Turki. Lamun seliramu bisa ngrubukake kerajaan Turki. Mateni Dokter Salukas. Ing besok seliramu bakal tak paringi bumi sak sigar semangka. Ento aku gelem sabiyantu marang kowe. Ya. Undu-unduane bumi sak sigar semangka. Ora kleru. Waton kowe bisa ngrubukake negara Turki. Mr. Sol Mahmud. Ning kene bakal tak sagoi. Janjimu bakal ndak dipeni. Lamun aku iso dadi raja. Besok seliramu njaluk apa wae bakal ndak ubah. Mr. Sol Mahmud. Ning kene aku bakal nyagoi apa sing dadi kekarepanmu. Nanging aku uga duweni penjaluk karo kowe. Waton ora njaluk kudune lintang lan rembulan bakal ndak ujug. Supaya aku percaya marang kowe, ning kene kudu ana layang prajanjan. Dadi cetane kowe gelem biyen tuaku. Ning kowe duwe penjaluk nawala prajanjen. Pancen kaya ngono. Ya, tak ujug. Kaya ngono. Aku Siti Soleha bakal nyagui apa sing dadi kekarepanmu. Saiki ganti kowe. Yen kowe kurang percaya, Layang prajanjan kudune sing nggawa aku. Zulaika. Yen pancen kowe sanggup ngrubuhke kerajaan Turki, aja kesuwen. Wiwit dina iki enggal tindakmu panjenenganku ndak nuwun pamit. Lan wadi aja nganti tinar kok marang sapa wae kejaba lan sekirang. Waton kowe ora singklar janji ning kene aku bakal enggal-enggal luruk perang ana ing kerajaan. Ora baskilan para kabeh kamu.
Semap. Sedaya katribaski sampun siaga. Ini, udah mantri kene. Nggih, terhormat. Mergo nampa dawuh Sang Baginda Raja supaya aku kang mandhegani sekabehing katribaski munggah ana ing kerajaan gedhe. Ing kono kuwi ganti gedhe mergo lupute bisa dadi pasulayan nganti nguwahke peperangan gedhe. Kula suwun kabeh apa wae aja nganti ana sing lalen. Aja nganti lali uga nggawa bedhomo sacukupe. Sedaya katribaski sampun siaga ing gati. Namung nunggu dawuh dateng Dokter Saloka. Kaya ngono ya. Yen pancen wis sumadya mergo miwiti saka Turki nganti kerajaan gedhe iki yo ana. Coba sing duwe titian tekake papan kene. Wis ta kendang. Sakabeng para katribaski. Siok kang makaryo. Bestio sanjoto lumaksana magito-gito. Tatyo! Ratu
Suwaruh, aku Dr. Salukas. Utusan saka kerajaan Turki. Tekaku ana ing kerajaan. Aku supaya ngendhekke tumindak lan pakardimu aja nganti kowe mbacut gawe rusuh ana ing kerajaan. Ning kene aku ora peduli apa sing dadi kandhangmu. Sing wigati aku lan para baski-baski lan para kawulaku ana ing kerajaan Bidir. Gecak perang karo kerajaan Turki. Siti Zulaika, yen pancen kowe ora kena, tak tembung sarane ngalis. Kowe pengen bacut, gawe rusuh ana ing kerajaan. Kena lan bisa. Awaton kowe bisa nglangkai wong kene. Ning kene